tilu bergoyang maju. Wah, toplas. Orang ngira aku kepetok barisan roti. Setiati. Yo, pancen bener. Ora pangling wis motomo. Yo, orane opo? Setiati. Motomo piye? Aku lan barisan Kowo bakal liwat dalan iki. Darekne Raden Lesmana Mandrakuna bakal Udi Wahyu Cakraningrat. Ayo padha singkira. Semana uga aku lan barisan negara Drawati darekne Raden Sangga uga bakal golek Wahyu Cakraningrat. Weh, lah ora gelem sumikir.